Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga kita dalam keadaan sehat walafiat, rezekinya melimpah dan berkah, segala urusannya dipermudah oleh Allah SWT, dan semoga cita-cita kita semua segera dikabulkan oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Mari kita belajar bersama di wasiat Nabi Muhammad SAW kepada Sayyidina Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku fasal fis shadaqati ing dalem sedekah. Qala dawu alaihi salatu wassalamu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Ali yuhi Ali, ini ya teksnya ada yang salah, saya cari referensi lain, ta'alama ini tidak ada. Ya Ali yuhi Ali, inna awliya Allahi ta'ala, nah itu ta'ala, tidak ta'alama. Sak temene pira-pira wali ni Allah Ta'ala lam yanalu orang merkuli sopo auliya Allahi sa'anta rahmatillahi ing jembari rahmati Allah waridwanihi lan keridhoane Allah bikasratil ibadati kelawan akhia ibadah, walakin lan tetapine nalu merkole sapa auliya Allah ha ing rahmatillah bisa khawatin nafsi kelawan lomane ati wal istihanati lan ngino-ngino bid dunia kelawan dunya. Qala alaihi salatu wassalam, ya Ali, inna awliya Allah Ta'ala yanalu sa'ata rahmatillahi waridwanihi bikasrati ibadati walakin naluha bisa khawatin nafsi wal istihanati bidunia. Nabi Muhammad SAW bersabda, wahai Sayyidina Ali, sesungguhnya para wali Allah memperoleh luasnya rahmat dan keridhaan Allah bukan karena banyaknya ibadah, tetapi karena kedermawanan hati dan menganggap bahwa dunia itu hina. Ya Ali yuhis Ali as-sakhiyu utawi wong kang loman qaribun iku parek minallahi saking Allah, qaribun tur kang parek mirahmati saking rahmati Allah, baidun tur kang adoh min adabi saking siksane Allah, wal bakhilu lan tawi kang medit baidun iku adoh minallahi saking Allah, baidun tur adoh mirahmati saking rahmati Allah, qaribun tur parek min adabi saking siksane Allah. Ya aliyu ya Ali, ya aliyu sakhiyun qaribun minallahi qaribun mirahmatihi baidun min adabihi, wal bakhilu baidun minallah baidun min rahmatihi qaribun min adabihi. Wahai Sayyidina Ali, orang yang dermawan itu dekat dengan Allah, dekat dengan rahmatnya Allah, dan jauh dari siksa Allah. Sedangkan orang yang kikir itu jauh dari Allah, jauh dari rahmatnya Allah, dan dekat dengan siksanya Allah SWT. Ya Ali yuhi Ali, ra'aitu ningali ingsun maktuban ing kang den tulis ala babil jannati ing ngatasi lawang swarga, angti utawi sira muharramatun iku den haramake ala kulli bakhilin ing ngatasi saben-saben wong kang kikir, wa akin lan wong kang wani wong tuwa,
namamin lan wong kang adu-adu. Ya Aliyu, ra'aitu maktuban ala babil jannah anti muharramatun ala kulli bakhilin wa akin wa namamin. Wahai Sayyidina Ali, aku melihat sebuah tulisan di atas pintu surga. Engkau diharamkan bagi setiap orang kikir, orang yang durhaka kepada orang tua, dan orang yang mengadu domba. Ya Aliyu, Sayyidina Ali, lamma khalaqa nalikane dadekake Allahu sapa Allah al jannata ing swarga, kaulat ngucap apa swarga, ya Rabbi tu pangeran ingsun. 5 krono apa khalaqta, ya Rabbi tu pangeran. 5 krono apa khalaqta dadekake Tuhan ni ing ingsun. Kala dawu sapa Allah likulli sakiyin keduwe saben-saben wong kang loman, watakiyin lan wong kang takwa. Kolat ngucap sapa swarga, ronditu ridho ingsun. Wakolat lan ngucap annaru apa neraka, ya Rabbi tu pangeran. 5 krono apa khalaqta dadekake Tuhan ni ing ingsun. Kala dawu sapa Allah likuli bahilin keduwe saben-saben wong kang medhit, wa mutakabbirin lan wong kang gumedhe. Kolat ngucap sapa neraka ana utawi ingsun lahuma iku keduwe karone bakhil wal mutakabbir. Ya Aliyu, lama khalaqul jannah qalat ya Rabbi 5 khalaqtani qala likulli sakhiyin wa taqiyin qalat raditu wa qalatin nar ya Rabbi 5 khalaqtani qala likulli bakhilin wa mutakabbirin qalat ana lahuma. Wahai Sayyidina Ali, ketika Allah SWT menciptakan surga, maka surga bertanya, ya Rob, untuk apa aku diciptakan? Allah SWT menjawab, untuk orang-orang yang dermawan dan bertakwa. Surga berkata, aku ridho. Kemudian neraka bertanya, ya Rob, untuk apa aku diciptakan? Allah SWT menjawab, untuk orang yang kikir dan sombong. Neraka berkata, aku memang disiapkan untuk keduanya. Ya Ali, ya Ali, man utawi sapane wong khalafa iku nulayani sapa man hawahu ing hawa nafsune man, kanas mongko ana sapa man al jannatu apa swarga, makwahu iku panggonan tetepe man. Waman lan utawi sapane wong atau iku nuruti sapa man atau auto manut sapa man hawahu ing hawa nafsune man, kanat mongko ono sapa man janamu apa neraka jahanam, maswahu iku nggon tetepe man. Ya Aliyu, khalafa hawahu kanat al jannatu ma'wa, wa man ata'a hawahu kanat jahannamu matwahu. Wahai Sayyidina Ali, barang siapa yang tidak menuruti hawa nafsunya, maka surga adalah tempat kembalinya. Dan barang siapa yang menuruti hawa nafsunya, maka nerakalah tempat kembalinya. Ya Ali, ya Ali, itaki wadiyo siro dakwata sakhiyi ing dongane wong kang loman, fa inau mongko sak temene dakwatu sakhi, fa inau mongko sak temene asakhi mata athuro nalik selagi ini kepleset
Akho sopo sahi mata athura selagine kepleset sopo akhi sopo sahi athura fa innahu mongko sak temene sahi mata athura selagine kepleset sopo sahi akhunda iku ngalap Allah sopo Allah biadihi kelawan tangane sahi. Ya aliyu ittaqi ta'wata sahi fa innahu mata thura akhadahu biyadihi. Wahai Sayyidina Ali, barang siapa yang tidak wahai Sayyidina Ali, berhati-hatilah terhadap doanya orang-orang yang dermawan. Sesungguhnya jika ia tergelincir maka Allah Subhanahu wa taala yang akan menyelamatkannya. Ya Ali yuhi Ali man utawi sapane wong atau ama iku awe mangan sapa man musliman ing wong Islam biti bin nafsi kelawan ridhone ati kataba mongko nulis Allah sapa Allah lahu kedue man alfiyah sanatin ing 1 juta kebaikan pamahalan lebur sapa Allah anhu sangking ma alfi sayatin ing 1 juta keelean warfa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man alfa darajatin ing 1000 derajat. Ya aliyu man at'ama musliman biti bin nafsi kata bawa lahu alfa sanatin pamaha anhu alfa sayyiatin warafa lahu alfa darajatin. Wahai Sayyidina Ali, barang siapa yang memberi makanan kepada seorang muslim dengan sukarela, maka Allah SWT mencatat 1 juta kebaikan untuknya, menghapus 1 juta kejelekan, dan mengangkat 1000 derajat untuknya. Ya Ali yuhi Ali utlubu Ya Ali yuhi Ali hubba temeno sira li ahika krono li ahika maring dulur sira kama tuhibbu kaya oleh demen sira dinafsika maring awak dewi sira. Ya aliyu hubba li ahika kama tuhibbu li nafsika. Wahai Ali, wahai Sayyidina Ali, cintailah saudaramu seperti engkau mencintai dirimu sendiri. Ya Ali yuhi Ali utlubu nubriya sira al khaira ing kebagusan ing dasubahil wujuhi ing dalem sandinge isu pira-pira wajah wa akrim lan mulyaake sira amdaifa ing tamu fa innahu mongko sak temene tamu indana fa innahu mongko sak temene kelakuan indana zala nalikane manggon sapa amdaif bikomin kelawan kaum nazala mongko temurun ma'u sumertane dhaif untuk tamu rizku apa rizkine tamu wa indar tahala lan nalikane budalan sapa tamu irtahala mongko budalan bitunubi ahlil manzili kelawan nggawa dosane pira-pira ahli oma mayulki lan buang sapa dhaif ha ing dunub fil bahri ing dalem segara. Ya aliyu utlubul khaira inda sobahil wujuhi wa krim ad-dhaifa fa innahu idza nazala biqaumin nazala mahu rizquhu wa idza irtahala bitunubi ahlil manzili fayulqiha fil bahri. Wahai Sayyidina Ali, carilah kebaikan di pagi hari dan muliakanlah tamu
Sesungguhnya ketika tamu berkunjung di suatu kaum, maka rizki akan turun bersamanya. Dan ketika ia pergi, maka ia akan pergi dengan membawa dosa-dosa penghuni rumah yang ia kunjungi, kemudian membuangnya ke laut. Ya Ali yuhe Ali, lam tadkhul ora melbu al malaikatu sapa malaikat baitan ing omah fihi iku ing dalem omah tasawiru fi ing dalem omah tasawiru opo pira-pira gambar utama tilu utawa pira-pira patung au akin utawa wong kang wani liwalidayhi maring wong tua lorone akin au betan tua omah layadkhulu kang ora mlebu hu ing omah daifun apa tamu. Ya aliyu lam tadkhulul malaikatu baitan fihi tusawiru utama thilu au akun liwalidayhi au baitun la yadkhuluhu daifun. Wahai Sayyidina Ali, malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah yang di dalamnya terdapat banyak gambar atau patung atau orang yang durhaka kepada orang tuanya atau rumah yang tidak pernah dimasuki tamu. Semoga apa yang kita bahas tadi bisa bermanfaat. Ini baru bagian pertama dari bab sedekah. Insya Allah besok ada bab yang kedua, maksudnya bagian kedua dari bab sedekah. Semoga kita mendapatkan tambahan ilmu dan mendapatkan keberkahan dari belajar kitab Wasiatul Mustafa. Semua kebaikan, semua kesempurnaan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan segala kekurangan datangnya dari saya pribadi. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.